Tur salam pambuka, salam pakermatan kadang-kadang saking sang aji, lumantar tembangkan sampun kepareng katur. Lumantar kadang-kadang widawati Bapak Ibu tambundangan kang hormatan ing mangke mugi sowanipun kanca-kanca sang aji saged dados jampi saya sawetawis saged lenggarawipun para tamu undangan. Langkung-langkung keluarga ageng saking danipun Bapak Sutarno sekali Ibu Sumiyati, sagotra keluarga ageng saking Ngasem Karangrejo Kerjo Karanganyar. Sampun nika nderek sowan juragan Uti monggo. Juragan Uti. Piye carane awakku iki iso anget? Ben iso anget. Mula banyak gerak dan juga suara perlu dilantangkan ya. Perlu sekali. Masya Allah, sewane nggon tlatah ndlinga daleme sapa iki, Mas? Menika daleme Bapak Nasirun. Bapak Nasirun sekalian Ibu. Ibu Suyatni. Injih, aduh menika tata caranipun napa? Ngunduh mantu. Oh, nggih. Mas Wardoyo Adi Saputra ugi pun Mbak Anisa Nur Hasanah. Ya Allah, aku bayangke Mbak Anisa kok gek kaget ora karo kene. Kaget apane? Lah wong ya piye saka Maja Gedang ta? Maja Gedang ki nek hawane lak anget. Menika saking Maja Gedang, Bu. Kerja, saya meneh kerja. Ya Allah, puanas ya, Bu. Enggak, aku tahu liwat kono wedine nek wong wedok kuwi kaya ngene kok ndadak nganggo kaget ugur cukup kari pasrah we lho. Kok kari pasrah? Nek kaget genase wis sambat kaget kuwi yoga karo tukang son ki mau wis sambat kaget. Lah kepiye? Biasane kan daleme kulon ya to. Ya sowano kene kademen biasane kae mau nek nang mburi ki nek gecel bocah biasane ditekem iki engke dijimpit. Gecel bocah. Oh ala dok anu to. Ketoyan. Ya nek ketoyan ki ta biasane digegem ki nek iki ki dijimpit. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Engko utuh teko omah utuh to, Pan. Biasane cek mek ngono lho iki. He lengger. Aku mau ning mburi ki ya ngono, Mas, kaget. Jenenge banyu kok iso kaya es, ya Allah. Nggih, yeah. Mas Ompong bingah sanget siang menika saged sowan wontenipun Bapak Ibu nih Mas Wardoyo Adi Sucipto menika kanthi acara ngunduh mantu nggih, Mas. Nggih, mugi-mugi kemawon anggenipun jejodohan teman kekalih menika manggih rahayu wilujeng. Langgeng salaminipun. Nggih, pinaringan wahyu jodoh ingkang sejati. Amin. Mas Langgame melati rinonce yo sing jumbo. Melati rinonce. Melati ki wangi banget ya. Wangi banget. Muga-muga penganten gesangi ya tansah mangambar arum wangi kados dene melati kang dironce. Leres-leres. Monggo kaperwakan bawa Mas Ompong menika ngiras-ngiras nderek pitepangan Kyai Kerja, Bu. Lejeng rawuh wonten dlingo. Senang katulur raroncen melati. Mas, tak kira piyai kerja ki maui tindak rene ki tak kira kaget kaduman bae. Seneng tek mbak. Neng kene iki sak dalan-dalan diampirke ngono jare iki mau. Tenan lho ning kono jare Ibu, ngeten, monggo-monggo ngeten. Nyai mriki. Monggo-monggone nganggo lagu apa gur trima kode ngene tok. Jare Ibu ngene ning sak nggon-nggon isine wong ramah diampirke ngono. Oh iya, muga-muga pancen bener-bener piyai sing ramah. Terkadang ngeneng lho cah lanang ya tau sing rada nom-noman ya ngene-ngene ning nganggo datang nganggo lagu. Eh apa Mas? Joko Tingkir. Joko Tingkir ngombe dawet, boten sak dipikir, ndak marake mumet. Tanjung Perak kapale kobong, Bu. Monggo pinarak sentonge lowong. Mangke ngiras piknik nggih, Bu.
lagi dan ridis nganggo artian nyanyi Joko Tingkir barang kok. Kalah jelaskan mas sampun. Maleloka tongton rino wangi among dati puntone pantes digo lai ingko sing jagong kita kira-kira teko omah maghrib mas sombong iso sak dandan gur mandek foto medun sik nek medun sik foto nek. Kok gagas ngono wong enek ego nggih ngisor bulak kuwi mau lho. Ya enek wong foto. Eneng sawi ndelalang ngembang kabeh kuwi ya uyek eneng ngono wis nginangi-nginangi. Foto kok karo kembang kul. Bener ya. Foto karo kembang sawi kita leh kuning-kuning aja. Aku arep melu foto, aku nggo klambi kuning ndadarani pak-pakane. Rasido. Dununge wong manis ingkang mawe uyung melati rinunce katur sesarengan kanca-kanca Sang Aji. Sang Aji lakae was merene kakek kene. Nah, pon mriki mon nggih. Kula ngantene, iki mau sing mbok ucapke ke mau aku wong roh ta, mantene sing endi? Nggih, mantene Mas Wardoyo sekalian garwa. Anu Mas tukang foto geseran titik sing Mas tak nyawang gen. Weh, kira-kira piye? Weh nek nyondro mantene awan iki piye, Mas? Wah, pasangan yang sangat serasi. Serasi. Pasuryane ya mirip ya Mas. Ya. Nek jenenge jodoh sejati ya kaya ngono lho, mirip. Mirip ya Allah. Kaya Mas Doni karo Mbak Tika kaya ya mirip. Mirip. Seorang mirip gur puji karo bojone.
Cenggerang. Lah kok ora mirip lah wong ya jenenge jodoh wis anak-anak loro lho kae iki. Jodoh anak-anak loro, jodoh dipaksa umum mergo dukun kok kae kok. Kowe ora ngerti ra? Bojone ayu kaya ngono iso sing rumangsa keplecok malah puji. Ayo sa puji sing rumangsa keplecok. Kaya oh ala. Jaji ora. Iyalah Mas, ini, Mas nggih. Kula nuwun Pak Bu. Derek nyiup nggih. Golek anget-anget mriki. Ya Mas. Ning kono wanyep ranjama. Kula nuwun. Nggih, aduh nyaket sithik-sithik Mas Wardoyo sekalian garo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok sami mendel sedaya to, Pak? Adem apa? Nggih, aduh. Ayo kene Mas. Iya. Iki pasangan aku mawar kuning kang butu semanding mangah jauh asik lahir Bapak ibune Mas Wardoyo iki sih nganggo lho tata cara jangklep ubo rampene jangklep gedang tuwuhan gedang tuwuhan kanan kiri kiwa tengen jan sing mentah ana sing mateng ana tebu ireng terus ana andong ron apa-apa ron girang apa neh iki patek mudeng meneh kaya nganu dukun nganten dari rumah saku. Tenan iki degan, iki jambe Mas, ya Allah. Iki degan kambil ijo. Iki tuntut. Apa? Kuwi pasemone jejantung ing gesang ya Mas ya. Tuntut. Oh dadi ontong ini tuntut. Kuwi simbolis pasemon. Pasemon jejantung ing gesang. Jejantung ing gesang. Lah urip nduwe jantung to, Kek? Ya punya ora ya nganu. Pilih ambekang kok ya. Nek jantung hati ada. Nek sing dibentang yang neng apa? Gantal ya Mas. Gantal. Kayak jadinya apa godong suruh sing dilinting. Suruh wardine apa suruh? Suruh. Kuwi padha ae kuwi lho Mas. Jenenge suruh ki lumah kurepe yen digigit padha rasane. Lha suruh mergo apa kok dibalangne? Lah ngapa? Ngapa kok ora dilungne wae, ya toh? Suruh mergane kesusu pengen ndang weruh. Kuwi lak gur main kata-kata. Kuwi ya pasemon. Tegese kuwi kecelaping sangat sing ora iso diambali meneh. Mak celap ngono kuwi toh. Weh, iki piye? Nggawa gula teh nggone Mas Sular. Aku sing bocori Mas Sular. Mas Sular wis ora ngersake mimi legi ya. Lah apa kenean? Ora, Mas iki anu apa iki jaga kesehatan. Oh, jaga kesehatan. Ning Fanta, ora teh ning Fanta saiki. Ora teh ning Fanta. Oh, diganti yuk. Apa? 41. Yuk, tutuk iki. Iki pas samono.
kadang kasih geksawat awis, padahal katur angsul, dan pun kadang pambiyawara, semoga.